Oh, kota. Gede ram talok. Halo. Endro, tak duduk Endro. Tentara calon ya. Jadi tentara saiki. Macetan. Macetan. Macetan ya tan kono kuwi ya, Lek. Ah, macetan kono iki. Demi gede paham nih. Kowe anak-anak teko kayak terus aku langsung ngarep bunyi tak wes. Ya. Apa iki ngene iki mateng iki. Wis kleru manganmu ngono iki. Apa Pak RT? Nih. Nek ngono kuwi manganmu. Ya kok bersemena oso ki. Jadi kok plotot. Lah ra kok diplotot ae. Mana apa weh? Mangkok. Ya, yo. Tadi kuwi gowok ngene iki kok. Endro. Hmm. Endro. Hmm. Endro. Bersihkan dari ini telunjuk, lalu untuk mencodot ini. Setelah itu diketuk yang ditodot tadi sambil disedot. Nah, Itu biar apa? Namanya apel melotot, jadi harus diplotot. enggak teorinya biar apa? Biar melotot. Biar enggak kena getahnya. Ya kan? Kalau disebek gini, nanti getahnya pada di sini. Di sini gimana? Dia cocok. Cocok lampah. Nah. Ini rasa nganggo kuah, wae tok wae. Duyen ra. Apa? Kuwi kung luwe. Aku Korea iki sing carane mangan iwak. Bajar karo nilang. Nah, teh iki. Siletese ya untutin rase pakai awake. Lho, nek pas bakso ngene iki lho bakso saya bersih. Matamu rasane ngene tidur nang kok. Sing niku. Kesel aku kok kon munak menek. Iku apa wae? Kayak apa di rambut kau ngono? Rasane nu piye di rambutmu? Ya apa rambut? Lah apa wis? Susah dikuku. Arah susah bajing ya. Gede mobil. Rasane piye dul rambutmu ngono iki? Rasane piye? Yo ayo anu sing ane nduk sing kae kesemuke sing Mundu itu. heeh. Jare beda. Cuma bisa mundu Marai juga. Duduk. Iya. Mundur beda sing nang itu marai kuwi. Ayo Nek sing buah putri cantik iki sing koyo sawut wedya iku lho. Wis tak iso nyeleneng teko putri barang kok yu. Putri cantik sing gare diwedhai. Iya, oh ae. Saiki sing dibahas apel melotot lho iki. Heeh. Apel melotot lho, ora metotot lho. Ya Allah. Ya Allah tunggu betul. Ya Allah. Ayo nek iki jenenge apa ngono lho. Saiki apa? Apa sawo? Sawo ijo. Pak cara Jawa Tengah iki tumbas ning pasar kok, iya toh. Purwo piye ton? Balik lari, tutup setar.
Larang ini dia ini. Iya, Pak. Iya. Ayo. Kayak karmis lah ya gitu. Kak, ayo masuk kuat aku. Yang kayak karmis tenan no. Ora. Oke, Jarmis pegang. Karmis ini. Narasumber lara untu iki piye? Apa? Kuwi gak iso interview wae. Nalpot penting dia adalah berbet penting. Anak tutup bayi maupun dadak buka. Tak oleh. Ngabut kono ya. Lu kan. Master saya anak ini kan tak nanti tak betul. Indonesia narondang. Ilmu sing urung berapa? Kok Ilmu apa? Dalam. Ya Allah. Ya Allah tunggu betul. Ya Allah. Kau mati enggak? Nah, kayak boleh betul. Dang. Ngopi deh. Pemikiranmu kemarin di atas rata-rata loh. Melok. Di atas rata-rata pikiran. Jadi ini gak kena dinalar, gak connect. Bisa no. Ya jenenge wong blong setengah sadar ya. Ngono wi modele. Setale ngono ya. Berarti 50-50 nih setengah-setengah. Heh? 50-50 berarti Apa nih? pemikirannya. Iya maksudnya. Jadi setengah sadar, setengah orang ngono lho. Iya. Tampil terus ya. Ya Allah. Ya Allah tunggu betul. Ya Allah. Wong yo anak pikiran atau Aku yo bingung lho aku cara kowe iki. Ibu pikir yo apa? Cewek mikir cewek ya ora tau cewek. lah wong nek ganti pikiran yo mudut to jalan loh. Lah wis duwe apa? Gue mikir lho. Wong sing paling waras ki wong edan. Waras edan piye? Wong sing paling waras ki wong edan. Lah edan apa waras weh? Waras ki ora edan, edan ora waras. Udah gak nalar ya weh. Oh, yang ngono kuwi lho. Wah, kami aku tadi.
tak ketiga itu langsung kita tunjukkan. Set. Jadi tidak terasa mata ini terasa jelas. Di boy itu notis ya. Lambung wis jalure. Kalau ini jalurnya mata yang privat. Ben Padang. Jalur lambung ini daerah ini. Daerah lambung. Otote kono kuwi. Otote. Lambung ini gini. Kalau kita mengetes lambung itu sehat atau tidak. Sekrengnya sik ngendi sekreng? Ya Allah. Ya Allah tunggu betul. Ya Allah. Sebenarnya nganggap ini. Ini gejala kencing manis. Kokain. Guys, Totok apa arane iki? ini totok saraf ini. Jalure ono ndi? Daerah kene iki otak kecil mau. Tak kecil ngendi? Kiwa apa tengen? Kecil lho ning kene. Buri bagiane. Ini ini. Kencenge tulang rusuk e. Hah? Kencenge tulang rusuk ini. Iki kok tulang rusuk kok. Lah piye kowe? Pokoke iki tulang apa to jenenge to? Tulang rusuk iki dari anu. Ya Allah. Ya Allah tunggu betul. Ya Allah. Butuh masukan pencerahan lho. Saya mau pulang cerah ya. Dan nek basa ngene iki piye kok cerah apa orang lho. Iki sama gede kan sama cilik kan gede ngono-ngono terus lho. Lah iya makane kuwi kene perubahan to. Anu minggu Maret. Apa? Golek pos. Terus Ora raine ora mripate. ya pone berarti kok ada mripate. Pone iki mripate. Seru ya pan kok mripatno. Wis pengen ayo kowe iki jalo. Pengen bro. Ngajar ya lah ngono wis. Gak beredukasi. Bedane revolusi karo evolusi apa? Gak ngerti aku nek kuwi. Kung pernah maca aku sing kuwi. Wis sik diajar ya sebenarnya. Gak. Nenek dia. Pengertian evolusi karo revolusi gak ngerti. Iki tekan sekolahan barang iki tekan sekolahnya gede bener. Action. Gawat, gawat, gawat. Bangun, Doraemon, bangun. Ah, Tabita sudah bangun. Risik sekali. Apa-apa sih? Salah motor. Ini jelas. Ini jelas. Adiknya ayam ya. Tertutup. Adiknya ayam di. Kira-kira bahasa ngeni, kira-kira bahasa ngeni. Tak seneni, kok ora iso. Itu. Darah lemari mesti kan. Foto ae. Wis kadung ngalor. Ya cuma iki aku. Jaga.
kan. Pakai. Teko Yogyo lho. Loh, mulai kan? Mulai. Sampai jumpa di lain hari, untuk kita bertemu lagi. Ku relakan dirimu pergi, meskipun ku tak siap untuk merindu, ku tak siap tanpa